Sorry bro. Sorry bro gak sebut tutuk. Lah apa nek jarane sepeo iki? Aku tak budal goleki mbayuku. Teknikmu carane numpaki jaran kuwi beda. Lah piye? Beda kaya jaran tenanan. Nak jaran tenanan langsung plek ngono kuat. Nak iki kudune nganggo cara. Jarane Munggah sikile ngawet. oh. Iya. Oke. Wes, lelanono. Aku tak goleki mbayuku. Ya kan Timbangan aku ning desa kene mung dinyaki wong. ndang omong apa ambekanmu mengkis. Ayo. Sikile